Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih, wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak pimpinan acara yang sangat kami hormati, al-mukarramun wal mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, Ibu Nyai, senajan mboten kula sebut asmane, kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau sedaya kula wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati. Yang terhormat Bapak-bapak asatidz, ibu-ibu ustazah yang sangat kami hormati, para santri putra-putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan besok benar-benar menjadi minas sholihin sholihat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin, monggo maca sholawat bareng-bareng. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madah ya wasi'al karami. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin sing kita waos sareng-sareng niki wau namine sholawat burdah. Burdah niku maknane kemul. Menawi dipun sejarahaken, sing kagungan sholawat niki asmane Mbah Imam Ahmad Al-Busiri radhiyallahu anhu. Tiang pundi? Tiang Eropa sebelah utara. Niki nek disejarahaken, Mbah Imam Ahmad Al-Busiri radhiyallahu an gerah lumpuh dangune 3 tahun. Jenengan nek mastani lara napa nek? Lara stroke.
Nek kula masane kok mboten, iku ngono matek tapi nyicil. Anggar titik sih matek kabeh lah ngoten ngene. Ini mboten oleh dienggo badean. Enak endi matek nyicil karo matek bres, ya padha kan kamilihe ngoten. Mbah Imam Ahmad Al-Busyiri radhiyallahu an gerah lumpuh 3 tahun. Selalu sing diwaos niku sholawat burdah. Cuma sholawat burdah niku mboten namung 3 larik kaya niki wau. Sholawat burdah niku 120 bait. Artinya 120 larik. Napa hikmah maca sholawat burdah? Mbah Imam Ahmad Al-Busyiri istiqomah mau sholawat burdah dirawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rawuh serbane putih, jobahe putih. Malah jobahe niku berbulu putih. Berbulu kaya bulu domba, putih bersih. Nah, Kanjeng Nabi rawuh niku ngendika, Ahmad, nggih Kanjeng Rasul. Aku teko kene iki maringi hadiah nang awakmu. Matur nuwun. Cobaku iki tak lepas. Tak paringno awakmu. Ajenge ditampani Kanjeng Nabi dawuh, ojo kok tampani. Coba iki tak kemulno awakmu, mulane diarani sholawat kemul sholawat burdah. Nah kula kali panjenengan niku kula jak mau sholawat burdah sing disupri wong niki Maulid Nabi. Muga-muga kula kali panjenengan anak putu nggih santri nggih ustad nggih para kiai niki bareng-bareng dikemuli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Hadirin, Mbah Imam Ahmad Al-Busyiri gerah lumpuh dipun kemuli kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, "Se ngadeg kok." Langsung saged ngadeg. Mumpun ngadeg Kanjeng Nabi dawuh mboten se mlaku, se mencoloto. Berarti barokah selawat burdah sembuh total, pulih dadi muni. Mula nek kaya ngoten ampuhe selawat burdah, kira-kira selawat burdah niku kendelek utangan gampang. Para dawuh saya ingkang nulya niki bab hikmah selawat burdah. Asal niki bahas maulide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nek diceritakno nggih berpetak-petak mboten saged kuwape diceritakno mboten saged. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek pundi weton niku mriku napa mriku ya Mekah ngetan niku dateng Thaif. Tapi nek Mekah ngilen dateng Habasyah. Negara Habasyah niku sakilene Mekah enten raja namine Khatib bin Malik. Iku mertamu dateng Kanjeng Nabi, berhubung sak negara meh melok kabeh mboten saged ditemoni teng daleme Kanjeng Nabi, tapi ditemoni teng kene Masjidil Haram. Tibake teng Masjidil Haram niku suatu kesempatan. Kanjeng Nabi rawuh dhateng Masjidil Haram. Jobahe merah, serbane merah. Saking gantenge cahyane Kanjeng Nabi sundul langit. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kanjeng Nabi rawuh
Begitu Kanjeng Nabi pinarak kali Raja Habasah niku. Raja Habasah matur Kanjeng Rasul, kula sowan mriki niki kalih ningali mukjizat panjenengan. Kapun sering kula waos yub'asu min tihamah baina yadayil qiyamah fi dhahrihi alamatun tudilluhul ghamamatu tuti'uhu sahaib fajriyul jabini layliyul dawaib alifiyul anfi mimiyul fammi nuniyul khajib Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Kula matur nuwun panjenengan rawuh dhateng Masjidil Haram jamaah kula kathah Kanjeng Nabi. Di samping jamaah kula kathah niki saged estu-estu ningali mukjizat panjenengan. Bab ningali dawuh yub'asu min tihamah. Bakal den lahiraken bakal cukul Nabi akhir zaman nggo tanah Tihamah. Tanah Tihamah niku tanah yang penuh barokah. Mulane nggih Mekah niku nggih tanah Tihamah. Mboten enten wong nyambut gawe, tapi wong sugih kabeh. Siji bengken kula wis gak sugih sambatan kabeh ngadalah. Kanjeng Nabi dipun lairaken baina yadayil kiamah. Wis cedhek karo tekane dina kiamat. Cuma dipun terangaken pirang taun gang sangka laire Kanjeng Nabi. Nuwun sewu Kanjeng Nabi, mukjizat panjenengan kula kepingin jelas panjenengan ngadep ngrika kula tak ten burine panjenengan. Kanjeng Nabi cobaan fi zuhrihi alamatun. Senajan ketutup coba gegere Kanjeng Nabi niku enten stempel kenabian. Saged diwaca teko jabane coba. Anake kula kali jenengan duduk nabi ya ana stempel tapi gak kena diwaca, polane panu. Lah niku ngoten kena diwaca Allahu wahdahu la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Hadirin kula matur malih Kanjeng Nabi panjenengan niki mukjizat. Kapan waktu panas kaya ngeten iki panjenengan boten saged kepanasan sebab tuzilluhul ghamamatu tuti'uhus sakaib. Panjenengan niki diayub-ayub karo mendung, diamping-amping karo mega. Lah Kanjeng Nabi boten saged disifati soal fajriyul jabini. Wajah Kanjeng Nabi niku bersinar. Lailiyud dawaib rikmane Kanjeng Nabi ireng meles koyok waktu bengi. Terus setengah saking mukjizate Kanjeng Nabi alifiyul amfi. Irunge Kanjeng Nabi mboten saged dipadhaaken kalih kula kalih panjenengan. Saking bangire sampai kaya huruf alif. Liyane Kanjeng Nabi ana irung mekrok barang. Alifiyul anfi. Lesane Kanjeng Nabi niku mimiyul fami. Mboten kena dimaknani lesane Kanjeng Nabi kaya huruf mim. Tapi lesane Kanjeng Nabi niku kaya wong maca huruf mim.
Setiap orang membaca mem pasti senyum. Dadi lesane Kanjeng Nabi niku selalu kelihatan senyum. Nuniyul hajib alise Kanjeng Nabi niku nanggal sepisan. Ya kadang-kadang ngono wong gawe alis kaya nanggal sepisan tapi pungkasane dibengkong. Mari nek ngelirik kaya sapi lanang. Yuk setengah saking mukjizate Kanjeng Nabi. Terus Raja Habib bin Malik matur, Kanjeng Nabi, kula niki nyuwun mukjizat panjenengan teng mriki niki panjenengan ketinggalaken sebab terus cerita niku bulan niku nek panjenengan tudingi panjenengan awe mandap sigar mlebet gulon klambi medal teng lengan klambi. Kanjeng Nabi disuwuni kaya ngoten niku langsung donga. Dadi tengah rahina awan sengenge benter Kanjeng Nabi donga. Langsung dadi peteng dedet kaya bengi. Lho sengenge niku lho nganut karo Kanjeng Nabi, sengenge ngalih mulane teka lho. Wong kaya tengah wengi tadi bulan niku diawe Kanjeng Nabi mudhun. Ngene iki ada niku nek lagu-lagu padang bulan. Padange kaya rahina, bulane sing awe-awe. Dadi bulan diawe karo Kanjeng Nabi mandhap. Dugi ngarsane Kanjeng Nabi, bulan niki sigar. Mlebu ten gulon medal saking lengan, wutuh balik malih. Terus awan malih niku jalukane Raja Habasyah sing namine napa ngarane Habib bin Malik. Hadirin kathah setengah saking mukjizat Kanjeng Nabi. Terus kula kalih panjenengan nek nyeritakno Kanjeng Nabi niku laire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tahun gajah, kok ora tahun kebo, kok ora tahun sapi, tapi kok tahun gajah. Sebab pas laire Kanjeng Nabi niku enten peristiwa pasokan gajah. Nek panjenengan mirsani mriko wetan nggih, nggih. Panjenengan nek mirsani kula critakaken iki nek panjenengan kesah haji medal saking Arafah ngilen dateng Muzdalifah terus dateng Mina. Antarane Muzdalifah Mina niki teng ler dalan niku enten tanah yang dikosongkan, sama sekali tidak boleh kemah didirikan di situ. Niku kanggo sejarah wong-wong cek ngerti terjadine pasukan gajah negeri niku lho ngoten. Tadi kula cerita ngeten iki muga-muga iso lunga haji kabeh ngoten nggih. Wingi nek teng mriku dibuktekaken ngoten. Di sebelah utara jalan antarane Muzdalifah karo Mina niku enten tanah yang dikosongkan. Sama sekali tidak boleh kemah didirikan di situ mergo niku peristiwane pasokan gajah. Para hadirin sing duwe pasokan gajah niku namine Raja Abroha. Raja Abroha niku beberapa kali perang gak tahu kalah. Akhirnya muntap nafsune niku ngedegaken Ka'bah tenggane Yaman. Terus berangkat niki kajenge bongkar Ka'bah sing ten Mekah ngoten. Iku jalane wong kemurka. Lah saking sugih wong anjane menangan. Berangkat tenggane Mekah niku sing dituju nggih tenggane Ka'bah mriku kadang gempur Ka'bah
nggawa pasokan gajah akeh 1000. Nah niki kula kali panjenengan nek mahami dalan ngilen niki tenggene Musdalifah Mina kidule dalan niki enten gunung namine Jabal Qozah. Nek tenggene Arafah niku Jabal Rahmah. Nek Jabal Rahmah niku sejarah Nabiullah Adam kali Ibu Hawa alaihi wassalam. Tapi nek teng Jabal Qozah niku sejarah Nabiullah Ibrahim alaihi salam damel kurban Nabi Ismail alaihi salam. Ki bijing-bijing panjenengan pirsani. Nggo Jabal Qozah niku sing nggon peristiwane Nabi Ismail kali Nabi Ibrahim alaihi wassalam niku ditengeri tugu. Tapi kok dhuwur gunung ngoten kian. Cuma kula kali panjenengan lek lintang ler mboten ketemu dalane. Nek lintang kidul niku saged ketemu. Kok kula pian nggih tau mriku ngoten. Teng Jabal Qozah teng mriku diparani wong Arab malah ibu lari-lari niku lho nggo watu. Kula mboten kenal. Tapi Yai Muslihuddin Abbas niku melok nunut kendaraane wong Arab niku. Kula diparani. Gus Husain apa Beb? Tugu iki tengerane Nabiullah Ibrahim alaihissalam gawe kurban putrane Nabi Ismail alaihissalam. Terus bojo sampean iki lho nggo watu. Burine bojo sampean iki ana watu sigar. Tapi gak ana bintik-bintike babar pisan. Iki biyen disigar karo pedange Ibrahim alaihissalam. Malah diceritakan Nabi Ismail alaihissalam wis siap digawe kurban pertama. Terus dibelah karo abahe. Pedange gak makan. Nabi Ibrahim alaihissalam maca subhanallah. Iki anjane sing gak tedas iku gulune apa sing gak landhep gamane. Tibae gaman niku lho dibacokaken watu sak monten gedene niku kaya ngiris godir. Kaya ngiris godir. Mulane watu niku mboten enten bintik-bintike babar pisan. Nggih kula ngomong ngeten iki bae menawa panjenengan lan muga-muga iso mrana ken dipun buktekaken. Bareng Nabi Ismail alaihissalam kade disembelih sing nomor loro, malaikat Jibril alaihissalam ten angkasa kali nuntun wedhus. Niki kula rada miskil. Mosok malaikat Jibril iku ngarit. Dan ada wong keterangane ngoten niku, ngoten. Ten angkasa nuntun wedhus. Kalih maos Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Nabi Ibrahim alaihissalam nyambut La ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail nyambut Allahu Akbar walillahil hamd. Walillahil hamd. Diwaca walillahil hamd oleh walillahil hamd oleh. Niki pondok nek nurut alfiyah lho ngoten. Diwaca walillahil hamd niku diwaca mam. Nyampur huruf. Nggih. Tapi nek diwaca walillahil hamd niki diwaca nakel. Jenengan takon guru-guru niku kok dadi. Jadi diwaca walillahil hamd boleh.
walillahil hamd hole. Wong niki pondok kalau diwaca hamd niku diarani diwaca nakel, kalau diwaca walillahil hamd niku diwaca ismam. Kula ki tau kok nang pondok niku. Sak kelas niku enten arek swidak. Nah, kula niki terkenal beling dan Kediri mriku. Bae enten ustad hebat, pointer, cerdik, cerdas, aturane dipercaya oleh seluruh ustad-ustadnya. Terus napa? Diarani imtihan niku didelengane latare pondok. Bujur mriku kursi salah mubeng ten pinggir niku kanggo ulama-ulama Kediri. Santri swidak niku ten tengah ngadep mriku. Teng mriku niku ditulis fil imtihan yukramul mar'u au yuhan. Sebab imtihan sekian banyak ada yang jatuh dan ada yang meningkat. Lah kula niki wong beling dideleh nomor swidak. Ngoten nggih kate ati kula lara. Tenggene nampor ditulis Zaid karo Karim. Digengken double syakel utawa harokat. Arek 59 nulis teng nampor Zaidun Karimun. Zaidun Karimun, Zaidun Karimun. Lah kula nomor swidak. Kula tulis jeneng ngalih Zaidun Karimin. Langsung ustad sapa sing nulis Zaidun Karimin kula ngajeng. Kene nang ngarep lho. Kasih do nomor swidak balian dengan. Kula nang ngarep. Zaidun Karimun mbok tulis Zaidun Karimin. Kowe ngerti ora jadikan kalam yang sempurna niku nggih sampurna. Piye manane Zaidun utawi Zaid iku Karimin kaya rim. Diterkait Zaidun mubtadaun marfuun bil ibtida wal matruf indamatun dairatun mufrad wal kafu harfu jarin rimin majrurun bil kam wal amatu cari kasratun dan ngaten wal jumlatu minal mubtada'i wal khabar. Tadi wal kafu harfu jarin rimin majrurun wal jaru wal majruru muta'alliqun bi mahdzufin fi mahalli rabtin khabarul mubtada wal jumlatu minal mubtada wal khabar la mahallalaha minal i'rab. Enten ustad nggawa gepuk kula disambok. Zaidun Karimun mbok ganti Zaidun Karimin. Gantin pisan kas. Kula ganti Zuyida Karimun. Dan Zuyida dan bekali sapa Karimun Karim. Nyapa lek kok dibekali terus ajenge minggat. Enten sing langsung juwewer kula. Wis pisan kas gantiin. Kula ganti Ziyada Karimin. Zi maes-maesono sira Yada Karimin ing tangane Karim. Dadi lafal Zaidun Karimun ora diwaca situ tok ngoten. Kena diwaca Ziyada Karimun, kena diwaca Ziyada Karimin. Kula niki dilokno wong-wong. Iku ora wong pinter iku tukang ureh-ureh kali banyak. Sing penting dadi pengertian tertambah toto. Hadirin, anjane ten pondok niku pun permasalahane katuh. Nggih, muga-muga kula wau sampun matur putra-putri ingkang mondok teng mriki muga-muga menjadi minas sholihin sholihat. Para sahabat saya ingkang minulya. Ngaji kula terusaken. Waktu sakmono gedene niku disigar nganggo pedange Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Krana pedang niki mukjizat.
waktu disigar niki kaya ngiris godir. Dadi mboten enten bintik-bintike. Halus. Lah kula dikandani kali wong Arab niku. Gus, ayo tak terno nang maktab. Tibake dereng balang jumroh, dereng napa-napa. Mulane kula nek crita ten gene wong haji, di kapan-kapan wong haji iku gak iso sampurna, senajan gak sampurna gak ono haji sing gak mabrur. Kabeh mesti mabrur. Lah, kaya ngoten kula niki diteraken kare wong Arab niku. Ayo Gus, atono nang maktab ya. Ku maktab lampu dipetek, kula kali bojo kula to. Cik suwe kanca-kanca dugi niku. Barang dipetek wis kene Gus ya aku tak metu dhisik ya. Ibu lare-lare wong wedok. Iku ten dapur. Enten kulkas rong depo tuwane. Iku bojo kula ngremeng. Aku budal nang Arafah, kulkas iki tak tutup. Kok saiki wis buka? Ya gak ngerti, ayo diparani. Tibae kula parani kali bojo kula niku, kula buka enten wedhuse 10 siap masak. Tapi wedhus sing gedene meh padha kali unta. Kulkas. Oke. Sing rupane kaya unta tapi wedhus gedene meh padha karo unta 10 siap masak. Jukula kula kandhane wis ayo dimasak ngono mbek ngenteni tekane kanca. Lah nek sing duwe njaluk liron gampang. Alhamdulillah kanca-kanca dugi kula jak masak. Kula kangen ngedumi wae mantun konten wong Arab niku teko. Gus wis dimasak, wis entek tak dum pinter iki kaya. Lho sing dawuh niku sing rada ndodok ten ati. Alhamdulillah Gus. Bae dika karo punyai iki karo kanca-kanca sing manggon kene ijik oleh barokahe kurbane Nabi Ismail alaihissalam. Dadi niku celek kali napa? Sing biasa kuburane tiang-tiang bakeane. Oh sanes. Sanes bake nek bake lang Madinah niku ngene mangane. Malah panggonan kula niku sakidule Malang ngoten. Teng ngriku terus kanca-kanca niku diceritani kali wong Arab niku alhamdulillah jamaah niki si oleh bagian kurbane Nabi Ismail alaihissalam. Para rawuh saya ingkang minulya, saniki kula nyeritano Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siji waktu Kanjeng Nabi disowani lare estri. Tapi arek sholihah. Begitu sowan lare niku tangane diketinggalaken dateng Kanjeng Nabi kali mular. Mular. Kanjeng Nabi nggih katut mular ngoten niku. Terus ditakoni, "Nak, teko-teko nangis keloro-loro ana apa?" Niki lho. Kanjeng Nabi, tangan kula niki keting ciker buker. Niki kobong Kanjeng Nabi, sakite luar biasa. Kobong geni apa? Jawab lare niku ngene iki Kanjeng Nabi, kobong impian menjadi kenyataan. Awakmu ngipi apa? Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Wau dalu niku kula ngipi rumangsa kula kiamat niku teka. Tibake Kanjeng Nabi situasi ning kiamat niku membingungkan dan menyedihkan. Ya napa le mboten bingung mboten sedih Kanjeng Nabi. Piyupan sak jagat niki mboten enten. Lemah diganti tembaga,
sengenge dindekno mek sak gayuan. Susah Kanjeng Nabi dan situasi kiamat. Tapi Kanjeng Nabi susah kula niku mboten niku tok. Kula niki sing nemen kula susahaken emak kali bapak. Oleh mati niku pun dangu sing kula pikiraken emak karo bapak iki apa nang swarga apa kecemplung neraka. Arang wong mikirno wong tuwa ngoten niku. Nek nggen kula niku sing kathah tinggal mati langsung royokan warisan niku nek tenggen kula ngoten niku. Lah iki kaya jek ana wong ditinggal mati mikirno wong tuane nang neraka apa nang swarga. Romular Kanjeng Nabi bareng mular dipanggih malaikat. Menungso lapo kon mlayu-mlayu ambek nangis. Kula nisaken bapak kali mak kula. Mak bapak niku teng neraka napa teng swarga. Masyaallah. Malaikat dawuh saiki mrono. Kula boten mastani arah, mrono ngoten. Nangon neraka. Buktekno makmu karo bapakmu. Engko nek nggo neraka kono ulu salam nang bapakmu, ulu salam nang makmu. Nek jawab berarti bapakmu makmu nggo neraka. Tapi nek gak jawab berarti nggo swarga. Nggih, malaikat. Lah, dalane nang neraka iku ana pintu gerbang. Nggo pintu gerbang ana tulisane wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Niki nek gak tau ngaji mosok iso maca. Mulane untung banget duwe anak di dalam pondok pesantren niku. Jadi kula kali panjenengan besok nek untuk pintu gerbang kaya ngono ayo balik lho ngoten. Tapi nek sing aras-arasen balik ya bareng ayo balik. Bareng dilebeti tibae neraka niku istana api. Bapakne diuluki salam mboten semaur sampai ping 3. Alhamdulillah berarti bapak nggo swarga. Bareng ngurus salam nang mae langsung jawab salam ambek nangis. Waalaikumsalam. Kok kaya anakku Fatimah. Kane nangis. Anake nggih mular. Pun sewu, Mak. Sampeyan teng neraka. Iya, Nak. Lah bapak ten pundi? Jawabe mboten enak. Bapakmu kaya taek ngoten niku. Lah kok ngoten Mak? Iya. Aku ngomong bapakmu kaya taek biyen nek nggo donya nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati yang dan aku nggo neraka wis pira suwene Nak tarep-arep bapakmu gak ono nyambangi. Lah kaya taek kaya ngono. Ya Allah. Pun kula kepingin roh Mak. Tibake mak ning niku ngetingal rupa genilas. Nek diobong iso mlayu. Tapi nek rupa genilas niku anjane pawaan. Nggih mboten iso mlayu wong anjane awake rupa genilas. Para nono apa nak bapakmu? Nggih Nak, kula tak ten swarga kula golekane bapak. Kula takon malaikat pundi dalane nang swarga mrono. Nggo kono kok ya ana pintu gerbang. Tulisane fi maq'adi sidekin inda malikim muqtadir. Nggo kono ana pintu gerbang tulisane ngono awakmu mlebu. Nggo jerone kono iku ana istana berlian. Gak ana pintune. Tapi nek bapakmu kauluhi salam langsung terbuka. Kanjeng Nabi kula langsung ngeluk salam. Tibake pintu terbuka bapak teng ngriku.
kula parani. Kula nggih menesel nguasaken bapak. Pak, bapak. Emak dadi genilas. Sampeyan teng mriki enake kaya ngeten. Kok iso gak tau nyambangi emak? Bapakne jawab, roti-roti, klemben. Saiki biyen apa sebabe aku nang swarga kok makmu nang neraka? Mergo makmu biyen nek dituturi ndawah. Bapakne kaya tahe maneh ndawah. Kaya ngoten. Ya Allah, bapak teng mriki lan napa? Ya iki penggawe aku. Dundum banyu syafaat. Iki baki berlian. Morong berlian isine banyu syafaat. Gelas iki gelas berlian. Bendina aku dundum kaya ngene iki, sapa sing ngombe sak gelas sak lawase gak bakal ngelah. Hanya Nabi bareng bapak niku ngesokaken banyu sak gelas langsung kula jupuk. Kula gawa mlayu wong bapak-bapak kula dhewe, kula teraken ten manggon neraka. Mak kula bengok medal niki mak banyu syafaat. Bapak niku penggaweane dundum banyu syafaat. Niki banyu teko telagane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak age-age nampani gelas berlian isine banyu syafaat. Tersentuh tangane mak sing rupa genilas. Meledak banyu mep nyiram tangan kula niki, malih tangan kula niki kobong ciker bungker keting niki impian menjadi kenyataan. Ini mak kula sing teng neraka subhanallah. Kanjeng Nabi maular jerit sakmene arek wedok salihah. Ya gak teko sakmono nak. Saiki tanganmu sing kiwa tak goceki, sing tengen lebokno nang neraka. Makmu entasen teko neraka, astagfirullahaladzim. Iki sandangan swarga aturno nang makmu. Makne dibengok nuwun sewu mak. Kula niki digandoli Kanjeng Nabi. Mulane nak neraka biasa panas gak panas. Sak monten sapake Kanjeng Nabi. Pamasali ala Muhammad. Tadi neraka niku wedi kali Kanjeng Nabi niku wedi. Mulane Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyeksa hambane selagine hambane ku duwe rasa cinta dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho lek kaya ngeten iki kula mandang panjenengan niku malih ahli swarga kabeh ngoten lho nggih. Iki sebab syafaate Kanjeng Nabi. Lah niku nggih ngoten. Tangane arek wedok dilebokno nang neraka sebab gandeng karo asrane Kanjeng Nabi. Geni neraka mati. Ibuke ditas dijak nang kode swarga. Dipethukno karo bapake. Tibake ten swarga nggih mboten kaya teng donya. Langsung rangkul-rangkulan lungguh nggo kursi gading. Wong-wong nek ngarani apa kuwade nggo swarga. Sesuai kalih ten kene surat Yasin, hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaqiun. Kanthi syafaate Kanjeng Nabi muga-muga bapak-bapak ibu-ibu niku besok kaya komandan anyar mbok lungguh kuwate swarga. Allahumma amin. Tapi ya gak kate bingung. Lah nek bojone telu ya napa. Senajan papat pokoke di swarga kabeh nggih untung lho ngoten. Kula cerita ngalian Gus Dur rahmatullah alaih. Dadi presiden niku 2 minggu pisan teng nggen kula. Piyambakan ambek supir tok. Gus Dur dawuh diceritakna niki. Tapi gak lara ati. Gus Dur niku cerita, Gus Gusen kula niki 2 minggu pisan mriki
Sampeyan kula dongengi. Nggih Gus. Wong lanang iku nek bojone akeh angel nyemplung neraka. Jare wong wedok-wedok taek. Wong Gus Dur sing dongeng. Terus diceritakno biyen niku enten wong lanang bojone 3. Ten yaumul fasli sing mbok tuwek niku nuntut. Tuntutane mbok tuwek diterima karo malaikat. Kula niki dilarakno bojo kula sak lawase lawas. Malaikat panase sengenge disangga wong akeh. Panase ati tak sangga dhewe. Larane bojo kula, larane kula sing kaya ngeten iki dilarakno bojo kula niki sing enak sampeyan cemplungaken neraka mawon. Sapa jenenge dituturno? Gantengi karo malaikat loro wong yaumul fasli. Mbok tuwek tuntutane diterima. Bojo niki digantengi malaikat loro. Kate cemplungno neraka. Tibake bojo sing nomor 2 karo nomor 3 papakan. Sampeyan niku sinten? Aku iki malaikat. Lan apa? Iki kate tak cemplung nang neraka. Malaikat ngawur anjene gak ngerti wayuh ya kan. Lho anjene malaikat lah gak ngerti ya kan. Karapi. Gak ngunune kon kok kaya ngono. Lho napa sih wong kula niki bojone Mas niki. Pun saniki sampean jawab. Kula kali Mbak Yu niki dirapi kali Mas niki. Gak dingoni, gak disandangi, gak diomahi, gak diuli, gak sembarang. Tapi ati matur nuwun dene napa dadi bojone Mas niki. Wong wedok kaya kula niki ahli swarga ta ahli neraka? Ya ahli swarga. Ha niki bojo kula tak jake nang swarga. Jaen jare wong. Astagfirullahaladzim. Para hadirin. Terus sakniki sing penting kula kali panjenengan niki ayo dadi wong sing istiqomah. Wong pinter nek cerita setiap rumah pasti punya halaman. Supaya rumah itu kelihatan indah, halaman pun harus ditanami tanaman-tanaman yang indah pula. Niki nek dibalekno setiap manusia pasti punya dada. Supaya manusia itu kelihatan indah, dada pun harus ditanami tanaman-tanaman yang indah pula. Apa tanaman indah di dalam dada? 1, ilmu. Nomor kali usaha. Fa'idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek wis mari nglakoni sembahyang usaha. Oh, dolek fadole Gusti Allah. Tadi nomor 2 usaha. Nomor 3 sabar. Nomor 4 istiqomah. Nomor 5 rahmatan lil alamin. Itulah tanaman yang indah di dalam dada. Saniki sing kula terangno istiqomah mawon. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten sahabat namine sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Sanes Sya'ban radhiyallahu anhu. Sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu selama hidupe sembayang jamaah makmum datang Kanjeng Nabi ini mboten tahu telat babar pisan. Jadi para sahabat nggih sangat mengenal Kanjeng Nabi nggih kenal. Siji waktu pas salat subuh sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu mboten hadir. Mantun sembayang Kanjeng Nabi dawuh ten para sahabat. Para sahabat nggih Kanjeng Rasul. Sapa sing ngerti uzure sahabat Sya'ban kok gak jamaah subuh?
Sedaya jawab Allahu wa rasuluhu a'lam. Wis nek kaya ngono saiki gak usah mulih, ayo bareng-bareng teko nang omahe sahabat-sahabat. Cek ngerti apa sebabe gak jamaah subuh. Melampah Kanjeng Nabi kali para sahabatnya. Padahal perjalanan melampah niku tidak kurang dari 2 jam. Melampah Kanjeng Nabi. Dugi dalam sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu dalam terbuka. Sedaya dipinarakan, bareng pun pinara Kanjeng Nabi takon bojone Sya'ban, nggih Kanjeng Nabi, bojomu gak jamaah subuh ana udzur apa? Nun sewu Kanjeng Nabi, bapak lari-lari sampun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak lari-lari meninggal. Loro apa? Boten sakit Kanjeng Nabi. Pinarak ten kursi maos Allahu Akbar ping 3 langsung meninggal. Ngene bojone Sya'ban, wong mukmin muslim nek gak kate lara mati iku biasanya ninggal pesan kesan. Terus apa pesan kesane bojomu? Niku tigang perkawis Kanjeng Nabi, tapi kula mboten ngertos sing dikarepaken. Ya. Nomor setunggal, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos. Kanjeng Nabi kendel. Mendede Kanjeng Nabi wahyu mandap, innalladzina qalu rabbunallahu tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nomor 1, bojomu ngetono kata-kata mengapa tidak yang lebih jauh. Bojomu kate meninggal iku diketokno swarga macam 3. Swargane bojomu. Pertama kali swargane oleh nglakoni jamaah istiqomah. Diketokno swarga pertama. Allah takhafu wala tahzanu. Kau enggak boleh takut, enggak boleh susah. Wa absyiru, bergembiralah bil jannatil lati kuntum tu'adun. Ini surga yang disediakan untuk kamu sebab kamu jamaah tidak pernah telat. Yaiku bojomu maling ketokno kata-kata mengapa tidak yang lebih jauh. Wong mek kadare jamaah istiqomah mek 2 jam perjalanan, mengapa tidak yang lebih jauh? Nek kula kali panjenengan mboten ngoten, mengapa tidak yang lebih dekat dengan kala? Tiba istiqomah jamaah diketono surga yang pertama, ngetokno kata-kata mengapa tidak yang lebih jauh. Swarga sing nomor 2 diketokno Allah takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu. Surga yang kedua sebab engkau sedekah coba. Napa kok ngetono kata-kata mengapa tidak yang lebih baik? Sahabat Sya'ban nek jamaah subuh niku budale jam 3. Krono musim dingin nganggo jobah niku rangkep 3. Sing jobah putih, sing jero niku jobah istimewa. Sing nomor 2 jobah hitam penangkal rasa dingin. Sing nomor 3 jaket. Sahabat Sya'ban berangkat datang masjid.
enten tiyang sendakep ten pinggir rembong diparani badhe jamaah Pak nggih nak kok kendel kula niki asrep nak nuwun sewu Pak jaket kula niki kula lepas kula serahaken dhateng panjenengan kersane nek jamaah boten kademen nggih sedekah jaket sing kaya ngoten niku wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun maling ngetokno kata-kata mengapa tidak yang lebih baik padahal sing njaba niku jaket gak apik ndane apa sing tak mehno sing apik ngene dadi selalu getun diketokno swargane sing nomor 3 mengapa tidak kesemuanya Syakban widal jamaah waktune panas terik matahari melaku nggo tengah dalan ana wong ndodok ke pinggir rembong ditakoni ajenge jamaah apa nggih nak kok kendel madaran kula sakit kena napa Pak dereng sarapan ngoten sahabat-sahabat matur monggo Pak ten warung dhisik sarapan kan terus jamaah mulane budal jamaah niku masih nang warung dhisik kawula nggih wong Mekah niku lho dikepung warung Madinah dikepung warung niku menyesuaikan cerita yang seperti ini tadi jamaah nang warung dhisik ka apa-apa ngoten sing penting ya subuhe pancen duhure ya pancen lho kaya ngono jarine Kanjeng Nabi bojomu ngajak wong mampir nang warung dijak tuku roti ambek ngombe poan padahal roti siji niku disigar bojomu diketono surga yang ketiga wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun itulah surga yang ketiga yang akan kau tempati sebab engkau sedekah separuh roti malih bojomu ngetokno kata-kata mengapa tidak kesemuanya pun kaya nggen kula ning aku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa dong-dongane mulutan boleh jago sedika yasan suwiwi hadirin nggih namung niku ingkang saged kula aturaken luwih penting ketemune kula kali panjenengan dalu niki sebab maulud Nabi muga-muga didadekno dulur sing gak iso pisah amin lahir batin amin awal akhir amin selamat fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqomah wa aidna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fil millah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarsukuna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'ata ilamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwiyyin wa tumidduna tumitahum fi kulli waqtin wa khinin bimati fadlika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin al-afwa minkum wa billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.